Oke, dikongkon Wak Bos video nih. Nah, ini aduh. Ini mulai kemandul. Alhamdulillah. Nah, oke toh. Calone iki seilik-ilik calone iki. Tapi sebelah kono gurung iki. Nah, sebelah kene tapi kembang. Oh, iki kembang kabeh iki. Ya, delungkas lah. Entek pitulasan iki lho. Entek pitulasan iki kemandul iki. Rapet iki. Tuh. Wis aku ngubungi pembeli. Ngubungi pembeli. Iya wis, tenang ae Pak Edi. Tak tebasi golek anjene api-api. Insyaallah api-api. Wis ya? Cukup ya? Raka